anak loro kudu gawe kabeh manoplas. Bapane, bapane. Kowe nek angano. Aku ngusir dulur angano ta bocahe. Ponakane to sedulure. Ponakan. Ponakan. Anake cocok pe ndotok silang. Lah. Masa wong ganteng jemik kewet miki apa jane miki lading yo kok mane serak angan-angan angan ae nangis dik nangis bilik nangis bilik angan eh ngomong bae dak turu to mano kakak bilinya kobra kok yo bawa mano ning bukan Balupan. Dadap. Eh, ada di film ini, Nak. Bagus-bagus beli, Pak. Kamu mana nih dadap? Iya, ceritanya itu. Nah, si carikan yang ada belo. Kok ini loh. Ada di kamu mana-mana. Itu kok di kamu mana, kok yang mau bapak ini, kok bisa genor temen. Bapak kualan atau bapak bener, Kak? Bener. Bapak bener. Iya, iya, iya. Nah, Sungkano loh. Temenane lho ngebel. Heeh. Ngebel temenane. Tang mangkat ning ngarep. Iya, critane iki. Ane bapakne bocah iki. Ngebel, Pak. Kuwi bocah aja kawan. Dadap. Dadi kawan bae. Nah. Rapi kita ngebel sing kanuku. Wis ya wis dicukuk dekono. Ning ning ayah ya kono. Yo wis kuwanan iki. Heeh. Ning kono sedina sewengi nangis bocoku. Iya. Ora pakani bapung. Yo blisi ora dipakani sane sisi kano diiku ndon omahe bapane ora sing ngono ku. Bruk ngono ku. Nah. Ardi apan makak nggawe. Digawe maning bocoku. Si bocoku apan mak nggawe ku. Iya. Digawe ning lapang bima. Iya. Toli ditinggal nyengkir. Nah, toli ana wong sing pedulan sing kene li. Sing wingi anger. Ana bocah kuwi mbah kono, cedak sengguk-sengguk pengen balik ku. Yo kita yo ora titen wong wis digawe balik kono. Heeh. Nu. Dadi kuwi ku rubuh, dibawa manuk kin, sir jenok jek. Bocah ndi? Bocok, piye naparane? Pedulan ya konon. Ngerti kan lho Kang Rado gede. Kang Rado gede. Eh lah menanu kok ya bocokku ya kebuang ya. Nah, toli pun ku ya terus dibawa. Anu, Cek, Kang Ano tempat ijoane ya konon. Iya. Duduna ning bondet, bocok kok gelem. Ora gelem ngerti sih. Dudu, Cek. Dadi jek mendi ya. Bocokku ya kebuang ya. Ya, toli kuen ku ya terus dibawa. Anu, Cek, tangano tempat ijoane ya kono. Iya. Duduna ning bondet, bocah kok gelem. Ora gelem ngerti sih. Dudu, Cek. Dadi jek mendi ya, wah ning kuen bapak jeneng Karang Sambung, tempat ijoan ku kono. Iya. Digawa mono sange sih. Lah iya Cek piye. Toli kan digawa desa, wis tangane. Iya. Nah, kita entah sing di sini, metu. Ketemu kita metu, uang sejak-sejak erat. Ini gak anaknya siapa, Jek konon ya. Lah, Jek. Yakin, Jek. Ponakan kita, Jek Lele, Spina, Jek konon. Ini gini, Jek konon. Kita jali nemu, Jek Lima, di lapangan, Jek konon. Iya. Loh, kuan lu, ceritai kuan lu. Kali kuan ku ya. Oke oke nih masih di sel uang nih bocah di kawur tolikane kan ya kena pasti pasti kena ya arane toli mbokane lu ngelamun lu apok wong wong masih temenan ya toli jadi percaya nong yo iya kok ya lu kan gak di bapane masuk pak kalau ya tak wanku wel lutar ya sinuku anak sinuku uang ya Nani, kon, kemarin sih loh, kan loh, yang orang sampai bocor tempong pun gitu. Untuk dipakan ini, mumpung piye nih? Kau nariso. Iya, bocor sampai di kaya seketan. Iya, mana? Kaya seketan penasaran tuh kayak apa? Iya, yuk buat mana anison? Iya, no baru beli lo, ceritanya kan pasti lo, gak jago ngotot bae lo, le, ini lo, lo, kian kiki pasukan PT
PT Maju Jaya. Lho wong ayu-ayu men lho. Kiki wong kang paling ayu-ayu iki orang pertama le le. No, orang pertama. Lah kan orang baru lho. Lho. Maju Maju Jaya. Asale wong baru ora perlu dadi Maju Jaya. Kin wong les Maju Jaya. PT Maju Jaya. Lho wong lawas sing weruh beli, kin wong kang dawuh yo maju. Lho. Sobat, ini cerita anak kecil dibuang sama calon bapak tirinya. Oke, makasih.